Manusa gampang frustasi nganti ndongakno elek awake wa ahli lan ahline insan. Idza do jaro nalikane sumpek sapa insan. Du'ahu kelawan kaya dongane insan, eka du'aihi tegese kaya oleh dongane insan aku maring awake dhewe. Bil khairi klan kaapian. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne cek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku dek dalu kula ngaji mbek santri-santri nggih ngoten iki. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere cek iso syukur ya santriku. Nek ora iso syukur donya akhirat ora tak aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kula nu dek dalu ngaji nggih. Kula jujur mawon niki sampean cocok ra cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duka yai kula kerja mulai riyen nganti saniki mboten nate sugih-sugih ora tau badi. Kula nganti saniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alu Allahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah itu ora bakal nyiksa kowe selagine kowe jek di tradisi syukur. Kula nggih nate melarat, kula nggih nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa, nak menawa dadi wong syukur. Dadi takwa iku sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa, nak menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kula nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki repot kula Gus nak lunga-lunga lha piye? Wong kula sakniki ndek anak cilik, jenenge cah cilik rewel. Tak kene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pangeran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora mrene? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak ndek anak, anak cilik mari repot. Engko nak dipateni pangeran nang ngiyah. Ngiyah. Mbok ya ndak usah begitu. Duwe anak syukur karena itu pewaris kita. Kowe nak sumpek iso hiburan ngambil anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi apa ya itu kan basaria sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Wah anak SD SMP saiki wis biaya akeh wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anakmu ora usah sekolah, dak kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyeh? Ngiyeh. Anak sekolah biayai ngiyeh. Kok gelandangan ngiyeh? Ngiyeh. Lah nek ora ngiyeh modar ya ngiyeh. Ngiyeh. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik wa tul insanu bisyarri du'ahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok saya kritik, tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa, wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Kuwi di Presiden Habibie ya kecewa, konang sedilok ae. Lagi Habibie urung lungguh tenanan ya. Ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden nak dijamin konstitusi, iku ora ana presiden kok kon sedilok. Mok kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe presiden wis ngono dikai warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lah sesuk aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Lho bareng diketi Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mok sedelok lah. Ora usah dipecat wis leren. Leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa, ambek apa saja kecewa. Itu mental-mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancaman Quran wa in syakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum. Ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim wala in kafartum inna adzabi. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah, coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadoyuk fiddin, sing ngrasa agama digawe repot. Wah, setengah stres kabeh. Wah, anggere tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae dirasani. Prempal, prempul kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora dipikir. Mulane kula niku tetep setuju nggih, saya sebagai pribadi itu tetep milih NU atau Muhammadiyah. Nak partai wae milih sing gedhe ngono. Ya sampean lah pemilih gede Golkar apa PDI apa pokoke sing gede-gede niku ora kertakoki. Partai apa Gus sing gede ya ngono. Ormas wae sing gede. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih, butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, ya, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang tidak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al ma'ruf. Al ma'ruf adalah sesuatu yang wis dadi mainstream, sing umume wah. Ya kita mungkin ndak anti ya. Kados misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itu. Lah kapan oleh mulang Iqra, kapan oleh mulang Qiraah ati. Mau organisasi ya butuh TPQ, TPA, butuh mulang Iqra, butuh mulang Qiraah. Lah kapan oleh istighosah nang bedino tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, tidak, kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja, dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta-ganti ku piye? Wong tamune ya gonta-ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kula piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kula mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kalau nganggur jagongi ya seneng ya kurang. Iku nak gak jahiliyah, nak dituruti napa? Jahiliyah. Paham nggih? Sakniki jenengan kula ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai pangeran ngancam wala in kafartum inna adzabi napa? Lasyadid. Coba sampean pikir saja kalau tidak syukur nggih dalam hidup berbangsa nggih. Sekarang orang kelangenan paham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya, turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kere ngene mergo bapak kere. Ora milih bapak kowe. Kowe nganti dadi wong awam mergo bapak ora kiai, mergo bapak kiai ra Gus. Lah kok sing anake kiai gara-gara bapak ngiyai ya kere ngene. Cara bapakku pengusaha aku agak ono bare. Sebab itu pangeran ngancam tenan, wal in kafartum inna adzabi napa? Lasyadid. Tane kula nggih, kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik. Penganut fanatik faham isak. Faham isak tuh faham seneng pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, dik kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama kanca ngamal. Nggih, kanca napa? Ngamal. Kula nganti sakniki tak latih, kula nu sering nak teng Yogya tidak piyambakan, nggih kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah, karena nikmati santri utawa pengaruh kok nang lengser. Kaya Gus Dur sing ngianati wa anak buahe kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe. Apa ora lara? Kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB utawa walian kiai ini PKB santrine. Iya, akhirnya adu fatwa, ilmune ra manfaat ora anut aku. Ya mari demen ati lara. Nah kula mboten napa-apa. Misale kula krungu santri kula partene aneh-aneh mboten napa-napa. Angger gak PDS utawa apa lah itu. Nah PDS mungkin rodok kaget. Lho cung kok aneh partemu kok damai apa? Sejahtera. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri ketoke jagal cung paling. Tapi ndak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isek, Nggih, sampean tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isyq, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu أن أنزع حلاوة مناجاتي jare Pangeran teng hadis qudsi. أن أنزع yen to njabut sapa ingsun Allah حلاوة مناجاتي ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek Pangeran. Sebab itu Rasulullah dawuh ذاق طعم الإيمان من رضي بالله napa ربا وبالإسلام دينا. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek Pangeran. Lah, puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah, misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen. Dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno piro ra pantes. Lah, ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, santri kan wani mati, nah, mahasiswa masa wani mati demi dosen nih ngeluh pisan. Duwe bojo ayu ngeluh, ra enak duwe bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Engko duwe bojo elek ra enak duwe bojo. Nah, ora ono bare. Mulane bener Pangeran diancam إن عذابي napa? لشديد. Dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti. Lho, kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. "Gus, jenengan ngiyai kok pede kok ora di masalah." Lah, piye kok di masalah? Ya, misalnya ana sing ra seneng jenengan, Gus, ora cocok. Lah, apa iku masalah? Nak sing ra cocok Pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah, ora cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon lho. Makom kula wis kok Siti Jenar, kabeh ora ana sing ana. Sing ana Pangeran, ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Saya tak rewanginya tenanan, jebule wong ra cocok, ngeluh itu yang repot. Mun kula pede mawon, kula nganggo madzhab Quran وأما بنعمة ربك napa? Kula ngalim ngaku ngalim, duwe dhuwit ngaku napa? Duwe dhuwit. Aku nek ora duwe dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Pede kula ngiyen pede. Kula nggih mantep kula mati mlebu swarga, kula mbek Pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. أنا عند ظن napa? عبدي بي. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo Pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngergane aku," jare Pangeran. Karena ngandalno amal. Jadi wonten tiyang ra amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek Pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piyambake mlengak. Lho, napa kok mlengak jare Pangeran? Oh, tak vonis sampai dieksekusi mlebu neraka kok mlengak. "Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini." Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini, sejahat ini. Akhirnya pikiran dia wis swarga. Pikiran kula niku. Lho, kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, delalah niku seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki kiai nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula ngiyai ning Yogya, ponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Nah, kula ditaponi bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara Pangeran. Ini pejabat cara Pangeran. Dadi kula pede mawon. Nah, kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan, teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, Gus. Yang jelas aku NU ora usah pengurus. Wis pengurusnya Pangeran. Ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak itu udah kecewa. Kecewa Pangeran sing disangka ndak sesadis itu. ما أظن بك يا الله إلا خيرا. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan Langsung Pangeran dilebokno swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine Pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana رجل من بني إسرائيل iku dilebokno swarga mergo wasiat, "Aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut." Ketika Pangeran takok, "Lho, kok nganti ngono asal usul iki?" "Wah, kula sungkan mbek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik." Lho, mbek Pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lah jenengan. Wong nafsiri marai makhofata iku wedi, pas iku sungkan, sungkan lah jenengan niku. Gak mboten nate ngamal apik napa? Sungkan lah jenengan. Pengen dulu swarga. Anak idadoni napa? Abdi. Sampai Abdullah bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni, kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu? وقد قال الرسول لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن napa? بالله. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek Pengeran. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim? Nak ngono ki Qur'ane genti ae bismillah شديد العقاب ta apa ya. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahman Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Sana. Kula nambah santri-santri sing ngeluh tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lha apa kowe adek ngaji Ar-Rahman Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah شديد العقاب, bismillah سريع الحساب. Nah, kula sering ditakoki. Lah jenengan apa ora wedi salah? Ya ora wedi biasa. Ora repot. Salah ibuan Pangeran ben nyepuro. Oke, wonten cerita tentang Hikam nih. Ini cerita tentang Hikam. Nah, si bodoh ini buatan kula berarti Hikam si bodoh ini buatan kula. Wonten wali donga teng Multazam. Multazam mak tempat mustajab. Nah, karena dia wali mosok donga njuk bis njuk dhuwit ya ora pantes. Wali kok jaluk apa? Dhuwit. Jaluk dunya. Lha dongane, "Ya Allah, saya hanya minta satu hal. Ini ku kula selametno saking durakani jenengan." Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe Pangeran antik. Lah nek ngono sifat Ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek kowe ora tau salah, sifat Ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe Pangeran فأين أضع غفراني, terus sifat Ghafurku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita toat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita toat, tapi karena sungkan bukan karena takut Pangeran kok Hitler, nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita ndak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan tuh seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono ngurmati posisinya Pangeran, bukan karena kita takut Pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi Pangeran. Kulo wawah, kulo wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kulo nu wedi terus gak nyaman kumpul Pangeran itu saja. أن أنزع حلاوة apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan Engkau, dengan jenengan. Jadi kulo niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu, Bang. Kulo niku anggere ape ngeluh utawi ape maksiat sing tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kulo niku setuju ya, mazhab-mazhab isyq yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Isyqi, isyq, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini, ulama sufi, saking senenge Pangeran ngeten, nak dalu. Niki plepak-plepuk piyambak, tapi kula setuju mboten. Lah dhekne ora wiridan iku mboten, mara gunung. Golek watu sing gedhe. Lho niki tenan niku mboten guyon niku. Ana ngono wis nguwadeg omongan plepak-plepuk. Tapi wali dekne. Dadi wali mergo plepak-plepuk. Lah kula niku anggere tangi 3:30 tuh nggih ngopi, nggih tuku kopi sing larang. Nggih Nescafe pokoke sing larang. Ya anggere bareng nggih ngopi, kula jarang tahajud nggih ngopi, ya asik mbek Pangeran. Badan niku ya salat sak kadare nggih pun. Kula niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah التلذذ بالله والتأنس بالله الاستئناس بالله, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. أين ملوك الأرض في هذه اللذة. Endi enake dadi raja? Dekne ku janggal, ana jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nikmati Pangeran. Mestine kowe pede, enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek Pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng Taklim Muta'alim sekalipun ana cerita أين ملوك الأرض في هذه اللذة. Endi raja-raja? Enake ning ndi dadi raja? Enake ning ndi dadi wong sugih? Nggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng Pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri, iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng Pangeran, ya enak, titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi, "Dzaqa tha'mal iman man radiya billahi robba." Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak Pangeran iku ana. Mergo dalil al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la budda ayyakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dekne ana Pangeran percaya. Mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah, hadis butuh muh. Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman tuh harus sampai dzaqa tha'mal iman, harus ada rasanya. Lah, rasanya iman dimulai sangka nyaman mbek Pangeran. Radiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten. Nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah, ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu anhu, terus dzalika liman khasya napa? Rabba. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil, orang yang takut posisi Tuhan sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangannya orang maksiat itu mergo sungkan Pangeran, orang mergo wedi neraka. Nah, itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepuk ning dhuwur watu. Nah, jare syarahe ngeten, jare syarahe. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Lah, nek ngono ora iso munggah gunung, gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati dekne. Jare syarahe iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang didik. Lah, ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang didik. Lah, tapi kok edan, kok edan lah. Lah, kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah, tapi didang diding dian kok wong edan, Gus. Lah, kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger, itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan, edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diarani al-majnun fillah atau ning kitab saya itu berjalan jadab. Dia sudah ketarik sama Pangeran, majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nikmati wong liya atau edan nikmati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak, ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Nggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten, ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nikmati. Ya kayak paham yang tasawuf kan ngoten. SBY lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang pirang, mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mau sak cingkir iku. Lah, nek dekne tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus om ombe, kira-kira rasane piye? Ya artinya kan podo, Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, kuwi ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya podo, misalnya bojone papat, paling dirasakno ya sitok. Ya podo mbek kowe bojone napa? Sitok. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing mbok pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya, kearifan-kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Dan saat ini penyakitnya, mulane kula usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita apa ya kita apa dengarkan, kita apa. Mung ora bener dirungokno, itu dididik. Kula sering wonten wonten tamu, riyen sering kula jadi tamu. Sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jadi tamu. Gus, kula dadi kiai kapan sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten. Oh, pancen ngalim rung tutup kan. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye, Gus? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu wa radu an. Ciri utama wong apik mikir diridani Pangeran ta ora. Ki pikiranmu diridani manusa ta ora? Lha iku sing maksud ngaji rung tutup kan. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas. Nah, misalnya ono sing ngeluh, kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ora di dhuwit kowe tok. Sing ora di dhuwit ya pirang? Pirang-pirang. Semarang dhuwit penting, penting di Pangeran. Nah, penting Pangeran ya wis, kowe jadi Pangeran wis to. Soal di duit ya biasa, ya ra di duit ya golek, tapi ra usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu Pangeran sampai ngendikan وأما بنعمة ربك apa? Sama nak delok teng Manakib, kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana وأما بنعمة ربك apa? فحدث sampai ngendikan أنا سلب الأحوال أنا بحر بلا ساحل أنا نار الله الم nganti pelepak pelepuk nganti pirang lembar ngendikan أنا سلب الأحوال أنا بحر بلا ساحل عثر Husain al-Hallaj عثرة ولو كنت في زمانه لأخذت بيده. Husain al-Hallaj itu ini sempat kepleset, sayang ra sak periode be aku, cara sak periode be aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebuke cek diterusno. وأنا لكل من من مريدي ومحبي وإلى يوم القيامة آخذ بيده كلما عثر حيا وميتا. Wes pokoke sing seneng aku, sing menghendaki aku sampai kiamat, nah kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu? Ya ndak, itu omongannya wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang seneng dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kulo ngaji ngenten pede mawon, kulo ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ngene kurang ini kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara Pangeran metodene rubah lah. Nah, itu kan karwane nak ngono. Lah anak manusia itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. Jong, nek niat ngamal apik ya apik, ra usah peduli omongane. Wah. Tapi ya Pak, ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake, wong tua kurang ajar. Enak-enakan numpak, anake kon nuntun. Anake kon numpak. Anak kurang ajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun.